Yun. Listen. At sa parak-parak, ginig yun. Menek yun. Konkas raw, mood nyo on. Konkas raw, mood ngantok. Tularan ginig yun, menek. Mood langit yun, menek. Artis mo. Yan ang kini bahay, menek. Bang lorona, namungamungan. Artis mo. Lagi geni mo, tulanan geni mo. Gawe sakut tak nono mo. Ayo nggal dina, yen awake dhewek giliran ronda. Mesti wong loro tok ya mo ya sing ronda mo ya. Iya, piye mau kok kaya ngati saya kiye lagi ana sing tak anglu pisan. Iya, mesti wong loro kon anglu apa sih mo? Kaya kiye kiun lagi kayong kaya kiye maning. Di apa nih mo? Iya lah kon soro-soro takon-takon kiye lagi kaya kiye. Kon kondore kumat mo. Kondor mo emo. Kondor mo. Jo jo kuya kiun lu wis gak pengen nyen jagung yon. Kondor boy. Iya ya mo ya. Kayonge sing ronda. Nggal dina paling wong loro, maning-maning wong loro kon karo nyong ya mo. Nganti kon kondor ya mo ya, kondor ya mo ya. Wis ora usah dicak kondor-kondor kiun lah. Lho ke kondor karena ronda mo, kondor karena ronda mo. Wis ora usah dicak kondor-kondor lah, penyakit-penyakit, tapi penyakit hernia. Kok akan temtakon kiun ki. Ya, aku takon ya. Kayak apa mo ndeleng mo, kayak apa mo kondor mo. Oh, nang kondor deleng, nang kondor deleng. Oh, maning. Wis, ngene ki. Kayak artis ya mo, hawanya artis ya mo ya. Ya artis memang wong wis jam setengah telu kaya ki ya, kayak ngatis nemen ya. Teng-tengan ki artis ini balung sungsum kiun. Iya ya mo ya. Artis nemen. Apa maning kon lagi kondor ya mo? Kon orang maring dokter ujang bae sing mau takon mau dobati mo. Wes, orang usah cerita kondor, kyun. Ya wes. Kon kok adeng kondor terus, kon kok tak juluki warmo kondor mo. Kira-kira kyun. Mo, daripada nonggoni pos kambling, kayo ngantuk mo, kaya kiye. Yuh, mo, pada nyolong bodin yuh, mo, nyolong bodin yuh. Nangendik yun, nangendik yang ada bodin. Ya, nang sawai kaji si Arudin mo, yuh mo yuh, nang sawai kajine mo, tapi nek kon kok sing bersihi mo karo sing bakar nyong ora bisa bakar bodin mo mo yon kon bakaran apa nyolongan apa mo yon aku kesel ya mo ya kon sing bakar dasar warmo kondor lah bisa nek. Aku orang gelem duga sih Kyun. Kyun, bisa ngedugal Kyun. Mo, padan jukut gedang bayu mo. Neng sama Eko Proyo mo, padan jukut gedang yo. Nyolong Kyun. Ya ora ya. Lah bisa nih jukut gedang neng sama uang beli poyan dudu nyolong. Apa kau dudu nyolong Kyun? Kon goblok mo. Bisa nih goblok Kyun. Ya, yang jukut aja meni nyolong ya. Si. Permisi omu. Permisi karo siapa, Kyun? Boro-boro ngerti sih nandur gedang, Kyun. Umay bebeli ngerti, mong. Gedang tukul yang tengah-tengah sawah, permisi. Mangkane poyan, kondor. Mangkane poyan, warmo kondor. Iya, poyannya poyan, Kyun. Tapi karo siapa poyannya ke jam dulu bengi, Kyun. Karo siapa, ngele? Pan poyan karo siapa? Ngempet gedang pan poyan karo siapa? Tengah-tengah sawah. Ya, karawit gedangnya ya, karawit gedangnya dipoyani ya. Kentil kiskyun, kon kentil kyun. Si penting poyan. Ya wes, hiu kyun. ribut.
ribut ruduk karo Takyun langka sing wani ketemune kurdugal tok. Lugune ta Warmo ora kepengin mlaku-mlaku. Maklum lagi rada ana sing dianggluh. Tapi wedi maning-maning darani kondor, maning-maning darani kondor neng Takyun. Nah, ya kayong akhirnya kondor mbapa ya moya melu. Nah, kaya wong loro duwe niat sing beli apik. Rondane ta apik. Mung nang rondo giwowoan, kue sing rada beli bener. Nah, kaya akhirnya daripada nonggoni posis kampling kaya ngantuk, lenggiat, lenggiut, lenggiat, lenggiut, akhirnya si danyolong. Nah, si danyolong. Tapi mbu anak apa? Mbu anak apa? Wong loro lagi mlaku maring sawah, lewat kebon, tiba-tiba wong loro mlayu. Mlayu banter nemen kaya diudag-udag gajah pitu. Nah, anak apa wong loro mlayu? Anak apa wong loro mlayu? Anak apa wong loro mlayu? Diinggeng maning yo. Hop kyun. Aku beli kuat kyun. Hop kyun. Cepet dor. Kondor. Bungane sapa kon kondor? Cepet dor. Kyun. Angko kyun, aku beli kuat kyun. Angko kyun. Cepet mo. Putih-putih ngudag mo. Temenan mo. Cepet. Kyun. Angko kyun. Dudu putih-putih wong medhi kyun. Sumpah. Wallah dudu putih-putih wong medhi kyun. Dudu putih-putih wong medhi kyun. Siapa len? Siapa Miki? Sing giang-giang putih-putih. Ayo, sing giang-giang putih-putih apa mau Miki mo? Ya Allah kyun. Kyun. Miki nangka diwaringi kyun, nangka diwaringi nang kebon, sungguh Allah nangka diwaringi, kon bae nangka diwaringi putih gelup-gelup, kon gila, jumbul, aku cop-copan, ya melu melaju, aduh mana kulit kondor kayak ya kyun, kon putri ben kyun. Temenan lo. Sumpah kyun, lah. Aku wis beli bisa melaju maning. Kon belajar banter nemen sih kyun. Rajek kalian dipencolot TikTok ah. Edan kon. Pedi mo. Kon orang ngerti sih mo. Kon orang ngerti. Aku melaju banter meleak telepong mo. Meleak telepong. Temenan kyun, meleak telepon nang ndi kyun? Ya Allah, nang kana mo. Ana telepon kebos gedhen-gedhen mo. Tak meleake, mambu ge mo. Sikile aku kebak telepon tok mo. Asem kamu yakin mo? Kurang ajar ya kebone adong double ngono ya mo ya. Puas kon. Kyun. Anane gandul kyun. Wit gandul bae iso. Aku pan luruh gedang ya kayung adoh man sawahe. Gandul bae kyun. Endi mo wit gandul? Lagi ya kyun. Kita duit gandul kyun. Ki gandul kyun. Walaupun cilik-cilik tapi kayung mateng kyun. Yo, oke, dimek-mek sing diwunyit-wunyit sing delenge kayung gemboyor berarti mateng kyun. Yo kyun, akhire si danyolong gandul kyun ki bengi ya kyun. Yo cepet kyun, kon menek kyun. Aku ora bisa menek mo. Lah sih kepriben. Aku punggu bae sing cilik ya mo. Aku punggu ya mo. Emoh sungkan ya. Kon sikile kulat telepong ka. Engko sarung aku kebok telepong. Pundak aku isine telepong tok. Sungkan ya. Nyong sing punggu. Pipe mo. Ya aku sih nang dhuwur ya. Aku sih nang dhuwur. Sing dipunggu ya. Ya wis mo. Sing penting kon. Sing jejeg ya, Kyun. Cepet duduk, Kyun. Hati-hati. Mo, hati-hati mo. Kon sarung aja nutupi raine aku mo. Ora katon mo. Ya, tenang. Awas, Kyun. Ayo. Utilai. Aduh, antep ya mo. Tenang, Kyun. Nah, kaya gandulnya cilik-cilik, Kyun. Gandulnya cilik-cilik, tapi kayaknya akeh sing emut, Kyun. Ha, kaya emut, ya.
Kiye mut Yun. Kiye Yun, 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 tangane kondi Yun, Yun. Ajangan ditibak Yun, ajangan ditibak Yun. Iya, Mo. Ajangan ditibak, Mo. Endi, Mo? Endi, Mo? Kiye, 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 tampani Yun. Kiye tampani tangane kondi tangane. Lah kiye, Mo, tangan aku ngaplang, Mo. Ah, kiye jek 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 Yun, jek. Iya, Mo. Ki, wis emut, Mo, berarti mateng, Mo. Iya, iya, mangkane. Tenang aja Kiye Yun. Tenang, Yun, tenang, Yun. Iya, Mo. Ha, kiye tampani-mani Yun. Iya, Mo. Yun, tangane kondi Yun. Yun, kiye mani Yun. Tangan kondi tangane. Beres, Ndor. Beres, Ndor. Beres, Mo. Beres, Mo. Udah, Ndor, Ndor, baik, Yun. Iya, wis, Mo. Iya, Mo, iya, Mo. Ndi, Mo, ndi, Mo. Iya, Yun, mani, Yun. Ndi, Mo, ndi, Mo. Iya, nang kene. Ki, bang kene, bang kene. Tangannya emang dubur, Yun. Tangannya emang dubur. Ndi, ndi, Mo, ndi. Iya, iya, iya. Ki, nang ngiringan, ki, nang ngiringan. Ki, nang ngiringan. Mo, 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 sarungnya kan aja nutupi raina aku, Mo, sarungnya, Mo, sarungnya aja nutupi, Mo. Gie, gie, Yun, gie, Yun, gie, Yun. Iya, wis, Mo, Mo. Ah, iya, Mo, iya, Mo. Ih, gembur ya, Mo. Aduh, duh, duh, Yun, Yun, duduk kue, Yun, duduk kue, Yun. Kue tan dekene aku, Yun, kue tan dekene aku, Yun, duduk kue dekene aku. Aduh, Yun. Dekene aku apa, Mo? Dekene aku apa? Wong nyolong bareng ya? Dekene bareng-bareng ya? Yun, Yun, aduh, Yun, maksudnya? Aduh, Yun, wop, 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 ya, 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 krocetan, kan tiba jadi nemu. Gandul dicekal ke pribe, gandul dicekal ke pribe. Wong gandulnya sini tangannya aku, gandulnya sini tangannya aku, Kyun. Lah, Miki, sing tak cekal apa mo? Sing tak cekal apa mo? Kentir kon, Kyun, kentir kon. Sing dicekal kon, yang dekene aku, Kyun, sing ngerone sarung. Dekene aku, sing ngerone sarung. Ikon, untung orang kebetot, Kyun, Kyun, untung orang kebetot, Kyun, Kyun. Tahu, sanan tahu mor, di anteni maning tahune, tahu.